Justru ketok kramate untuk mujizat itu ya. Jarani ku ambles fil ardi as-sulbati al-qawiyah, di bumi yang sangat keras. Masyur bahasa Allah lah dari Suraqah. Akhirnya sampai itu terjadi 3 kali. Terus Suraqah minta, ya Rasulullah, beri saya keamanan, tidak usah mati ketenggelan bumi, tidak usah mati ketenggelan bumi, tapi saya menjamin akan mengawal kamu. Akhirnya bahasa Allah menjaluk sopoh Suraqah yang Nabi al-amanah yang akad ahman. Jadi ya, kan jadi Nabi sudah Suraqah, dari Suraqah aku kok aku pengen mati mat. Ya tentu jangan karena aku gak pengen mati, tapi aku di komitmen nak buat sepuro, aku jaga kui. Kanjeng Nabi yang nuruti wae, di antara nuruti akhirnya Suraqah sing wis ketemu Nabi bareng ana pasukan wong kafir berikutnya nyusul jare Suraqah ketemu Muhammad tidak. Alhasil dekne cara saiki iku mengalihkan pasukan kafir yang berikutnya mau ngejar Kanjeng Nabi. Alhasil Nabi yo ngamano Suraqah, tapi Suraqah yang di komitmen ngamano Kanjeng Nabi. Jenenge bahasa Allah lan jare sapa Suraqah ing Nabi al amanah ing akad aman famana kamu kemarini sopo Nabi ing Suraqah iyahu yo ing akad aman. Kalau wajah ni boleh 3 akhir ya, insya Allah sesok khatam ya. Terus sesok nak khatam terus kalau ganti tiba, nama kalau ganti tiba, tiba kalau belak balik mater ya. Pokoknya kitab madae guru-guru kita utama nih bangun paling senang berjanji min haitsul ilmu, nama min haitsul ilmu. Tapi dari segi sepoh barokah ini tiba, nama kemudian ikut ditiru min haitsul isku dari nama berontoh yang kanjeng Nabi sintut tur sehingga wis pokoke mbok pira kadare diwaca napa mbok pira kadare mbok khatam mbok ora mbok kok mbok ora sira penting lho sira penting wis penting ngaji napa maksa paham malah gelo napa ora paham kok banget tenan wis pokoke urip ngene kok ya urip ngene pokoke napa paling gak paham terus mau coba berjanji terus kan paham mayan isine opo ngelam kanjeng Nabi wis bener lha yo piye lha ora piye biasa ribet napa ribet lan ape dituntut paham sing tak kok lha kok paham nek nuntut wong paham padha ora paham nek tuntut-tuntutan biasa wae. Tapi berjanji memang luar biasa ya, karena apa memang beliau sangat mengagumi ilmu. Mane beliau itu detail ya. Nabi untuk wahyu umur piro ya dia detail. 40 tahun kurang atau 40 tahun luwe. Mergo piye-piye pertama ana wahyu bulan Ramadan napa? Sementara Nabi lahir iku Rabiul Awal. Berarti nak turune Ramadan kemungkinane 40 tahun kurang 8 bulan. Mergo poso, Sawal, Selo, Besar, Suro, Sapar, Mulud. Berarti 40 tahun kurang 7 bulan. Karena wahyu itu sepakat ulama Ramadan. Atau 40 tahun lebih 7 bulan karena malah luwel ya. Karena nak dihitung Nabi lahir mulut berarti mulut badu mulut cuma dilawal lahir jeb ruah poso ya sama kan berarti 40 tahun lebih 7 bulan ya lala pas tengah-tengah ya ya iya kan kalau balik ini malah ya wahyu itu kan bulan Ramadan Nabi lahir mulut nah berarti kemungkinannya Nabi nak untuk wahyu bulan Ramadan 40 tahun kurang 7 bulan kenapa? Ramadan Syawal, Selo, Besar, Suro, Sapar, Mulud. Berarti mulud ini kan pas 40. Berarti ketika Ramadan 40 urung genep. Iku wis entuk wahyu. Atau Ramadan setelah genep 40. Berarti apa? Jumadil Awal apa jenis Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rejab, Ruah, Poso. Jadi foto-foto 7 bulan. Paham itu? Itu detail ya, termasuk detail imam apa, berjanji mendekati 40 atau 40 lebih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa marraran liwatan sopoh kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Kudaidin ana ing kampung Kudaid. Nggih kados sing kula terangno wingi nggih wong Arab riyen, nggih wong Arab napa riyen niku nak lunga iku cukup nggawa unta sing nyusui sing apa susune kata mbek sang wedhus. Dadi melane nak untane niku sehat otomatis ra perlu perlengkapan betul nopo air minum mergo anggar lesu atau anggar ngelak wong-wong niku udah ngombe nopo susune unta. Begitu juga tentang kambing. Mulane masyhur ketika Nabi nyedelik teng pundi Tsur niku putrane Abu Bakar nggih jenenge Asma binti Abi Bakar bin Abdullah bin Abi Bakar kuwi mbok angon nopo
unta. Lah bebangun unta iki mergo minangka nabi iku butuh asupan sing rupa susu napa unta. Bangge. Makanya nabi ketika ning perjalanan butuh satu keramat, yaiku beliau liwat ketemu Ummi Ma'bad. Ummi Ma'bad iku wong sing kangelan uripe mergo weduse niku susune mboten medal. Wes susune ra metu, nabi liwat Abu Bakar kepengin dituku. Cara Jawa pokoke nduk aku pengin tuku susune wedhus iki. Jare wong iku, susu ini sudah lama tidak keluar. Terus ditinggali nabi, didungani terus gancar napa? Gancar. Itu sangat berarti bagi wong Arab sing uripe ning padang pasir. Dadi aja bayangno ning kene. Kok kamu minum sumur kok ya ribet. Kowe wong Jawa kok bayangno wong Arab. Ora ira Jawa kok bayangno Arab. Ora ngono carane mikir gak ngono. Angel teman kandhane. Yang saiki yo malah enak, saiki malah enak nggo mobil sak ngombene suwangu ning dalan ana warung rumah ngan blegeken warung. Bare ku rokokan, bare ku jamak salat, bare ku bengak-bengok. Ora saiki ora ana urip ngene iki ora ana, tapi dulu itu sangat berarti lunga iku syaratnya nggo unta sing susune nek kata wedhus sing ngoten. Ampun yang perjalanan teh tukune ya tuku wong sing lagi nggo wedhus sing susune atar. Nek susune gak mutu iku masalah besar. Karena itu kehidupan iki susu bagi orang Arab itu apa? Kehidupan. Paham ya, nek ning desa-desa kan cukup ngombe ning belik ngono wae. Wa maralan niwatan semoga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Kudaidin ana ing kampung Kudaid ala Ummi Ma'badin ing atase liwat ning Ummi Ma'bad al-Khuzaiyati kampung saka Bilah Khuzaiyah wa rada ngersakno sapa nabi ibdi alahmin ing tuku daging awal abane ing tuku susu minha sangge Ummi Ma'bad falam yakun mung ora ana posiba gak simpenane Ummi Ma'bad disein maring perkara mindali ka semono lahem lan lakan kok hawa kang teman-teman nanggung sapa apa iki lah sek apa ing hueng sayin minal laban. Jadi walhasil otot-otot hawa kan nyimpan apa khibauha hueng sayin minal laban. Jadi kemana bah kula tumbas susu jari-jari Ummi Ma'bad aku ora duwe simpenan blas wedhusku dhewe ora tau napa metu napa susune. Panagara mongko ningali sapa nabi lasatin waring wedhus fil baiti ing dalam omah kot khalaf kang teman-teman ngrepotno ha ing sat apa ajudu kerepotan ani ro'yati saking pangunan. Delok wedhus puru-puru potongane ora tau mangan, susune ya kempes, atine ora iso diperah, ora iso napa diperah. Fasta dana mongko ngidini sapa? Fasta dana mongko jalu izin sapa Kanjeng Nabi. Fasta dana mongko jalu izin sapa Nabi ha ing Ummi Ma'bad fi khalbiha ing dalam ngepoh sat. Fadinat mongko ngidini sapa mar'ah, tapi niate menyek. Jadi terjadi Kanjeng Nabi sekawan susune kempes wedhuse puru. Dadi wis wedhuse puru susune kempes, terus susune kempes wedhuse kuru. Lah kan logikane kan ngono, nak wedhuse kurang mangan otomatis susune kempes. Terus jare Nabi, gak apa-apa Mbah, kula tak sing napa ngepos susune. Ya sapa-apa. Ora apa-apa tapi ambek ngamuk, bapak ora kan ngucap sok mimakbat, la kana biya khalbun asabna. Nek katono ora tak kei ngono. Ya pertama itu ngizini tapi niat ini. Wakolat dengan ucap semua makbet, no, cerewet, no, itu tua sih, cerewet. Ya, normal, itu normal, loh. Ya, mantul, loh. Ya, misalnya, sampean, misalnya bakul susu, wedhus kuru, karena rano susu ini, soro tamu, mbon aku lo tak singgup, loh. Soro aku lah, si muamu, kan. Bujur, aku, si muamu. Lani lalukan, namun, ono, itu biya ingsat, apa khalbun susu, lah, asok, nam, tinggal kayak kita, lu, yang khalap. Nek katono ra tak gawe le, futuk ngono. Sakre yo mau. Ngizini tapi niat kenyek, lho. Ngizini tapi niat kenyek. Jajal dulu. Yo tentu arah anak nabi ku orang yang luar biasa. Akhirnya fama saham mongko ngusap sapa nabi ad-dur'a eng poan. Ad-dur'a iku wadah susune niku lho. Apa minha saking sak. Wadah Allah dungo sapa nabi Allah ing Allah maulahu yo bendarane nabi wa waliyahu lan kekasih kanjeng nabi. Kanjeng nabi enak ae wong para pangeran. Jadi susu wau dicekel kemudian nabi donga ning Allah taala fajar mongko langsung apa jembar atau dres apa laban fa halaba mongko ngepoh sapa nabi wasakola nyirami sapa nabi to ngombe ni kulan nal qomi wa arwa. Dadi wong Abu Bakar wong sing ning tangga-tanggane sing delok wis ngombe kuwate susu wedhus sak mono. Semahala bang kono li ngepoh nabi wa mal ala ngebek sapa nabi alina ing wadah wa qadar lan ninggal sapa nabi ing iki latih ana ing sandinge Ummi Ma'bad ayatane ayat jaliatan kang pertelo. Dadi susu wedhus atau susu unta wis kempes kuru pangge dipoh nabi tak tangga-tanggane iso ngombe kabeh. Bariku nabi
cara bekal wadah napa cara saiki ya trigen nabi riyan mboten trigen kok wadah dibeki mek nabi terus nabi meneruskan perjalanan tapi nabi otomatis bahwa darahu latiha ayatan jaliyah tentu itu jadi peristiwa yang jadi ayat yang luar biasa wedhus guru kok ngatono susu sing kena diombe sak masyarakat kono. Baca amung kata kata sopa Abu Ma'bad dan Abu Ma'bad. Abu Ma'bad itu bujuni Umi Ma'bad. Wara'a laningani sopa Ma'bad ala kanan yang susu. Baca apa mengkata di kopihi lawan apa ala jebu gawa ila aksa maling puncak-puncak gawa. Jadi mulai susu wakil yang wadah-wadah wakil. Itu untuk susu kondi ini. Mau nak cara kita tahu, tukun yang bermarat. Ya orang-orang yang dol-dol ini masih itu. Paham ya? Wakil, susu wadah-wadah. Bentuk kondi. Wakalan jawa sopa Abu Ma'bad anna lagi hada. Itu kondi. Terus wala khalu baran orang-orang untuk sing apa metu susuni mojil bilbaiti yang dalam umat tapi itu kan metu apa khalu dikotrotin kelawan sak tetes labaniatin yang khusus susu wong waduh semontamu ini aku kepengen apa ngombe susu wala tak peresak tetes yang metu kok ini pirang pirang fakorat mau kejawab sopa umum makbat marro bina rojulun mubarakun marro liwatan bina yang kita sopa rojulun wong lanang mubarakun ngan berkai kada wa kada pak mengkini jismanu fisiki rojul wong yang kuwanten resik sopan wa maknahu perilakunya ya wabik sopan orang kau jalur tak karpe ya tuku orang gratisan ngelan ikta'a wong yang kuwanten dan syaratin nabi kutu kuwanten ngelane wong elek itu serawara satu lambia kalau syaratin nabi itu fisik itu ganteng terus pinter, nanti nak elek syaratnya orang warasul ambil aku tuh pinter. Dan nak orang ganteng rapi pinter, jus belas jus apa? Belas jus, belas jus. Tapi urut mana tu? Benar. Akhirnya cerita, mahu orang orang ganteng liwat, tak kandani susu nentek rangan, del pamit ngepoh tak izini, cuma di sana nak gambar. Jadi asini pertama tu niat ingatnya, mahu tak nak percaya, mun jangan cuma tenang. Akhirnya disifati apa marrobina rojulun mubarakun kada wa kada jismanuhu fisiknya seperti ini perilaku etikanya seperti ini jadi makna itu lebih ke perilaku apa etika nah jisman itu fisik wong yang ganteng perilakunya juga ganteng terus fakola mau mengucap sopa Abu Ma'bad hada sahibu Quraisyin oh itu wong Quraisy yang saya ingin jadi rame gunjingan yang Quraisy itu wong yang maklumatkan diri sebagai nabi wa aksama lan sumpah sopa Abu Ma'bad dikuli aliatin lan saben-saben komitmen di anahu kan saat ini Ma'bad laura'a hula meninggali Abu Ma'bad gini ya wa aksama lan sumpah sopa Abu Ma'bad dikuli aliatin kan saben-saben tenanan alia manan tenanan mulai jarani sumpah ilah sesuatu sing tenanan sing seri serius di anahu lan saat ini Abu Ma'bad laura'a hula amanabdi wah itu nak wong yang guanteng yang ngono seorang liya itu mesti wong sing saiki jadi gunjingan yang ku res yaitu wong sing ngaku nabi atau maklumatkan diri sebagai nah, demi Allah, nah aku ketemu dia ini mesti iman. Ini apa? Lauro'ahu la'amanabihi wattaba'ahu wadana la'amanabihi ini iman sopa Abu Ma'bad ikhla nabi wattaba'ahu sopa Abu Ma'bad ikhla nabi wadana dan marki sopa Abu Ma'bad ikhla nabi kemudian setelah roh mujizati nabi beliau berkomitmen, nah aku ketemu pasti iman bonik walhasil di antara sejarah nabi apa? Teng perjalanan itu sangu ngambil susu sing sangking Umi Ma'bad dan kobila khusyai akhirnya doiman mbek Kanjeng Nabi melani nanti suatu saat ada cerita ketika kobila khusyai itu bila-bila ini Nabi mati-matian mergo roh tipa'e keramati untuk mujizatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi nanti ketika suruh Hudaybiyah Nabi kan dilawan wong Quraisy niku sing bila mati-matian suku napa khusyai dan niku derek Abu Ma'bad kalian Umi Ma'bad paham ya, kok mereka-mereka itu sing mati-matian dia lauro'ahu la'amanabihi wattaba'ahu wadana wakodimalan rawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-Madinah ta'ing Madinah yaumal isnin ing dina Senin sania asyara sahira bil awal jadi rawuh teng Madinah itu sama dengan tanggal lahir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya dina Senin tanggal 12 bulan Rabiul Awal wa asyraqat lan dadi bersinar bi sebab rawuh Nabi apa arja uha piro-piro pejajahan Madinah az-zakiyah tukang bersih dari walhasil Madinah menjadi ceria karena kerawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan disambut Allah ta'ala al-badru